masalahnya kan gini, iya di hati saya pengen kerja, tapi suami nggak ngizinin, nanti gimana gitu kan ribet urusannya kalau nggak ngizinin. Ya sangat repot loh Mbak, karena harus ada izin dari suami ya kalau udah di Indonesia. Iya, apalagi dulu pernah kan mau itu paspor waktu dari Taiwan aja mau dibakar gitu. Jadi saya itu yang diketakutin. Jumpa jampi telek asu ae Mbak bojone. Iya, insya Allah. Terus piye meneh kayak gitu. Ya nanti kalau udah di Indo mah tak hubungin lagi ya Miss. Siap, pokoknya mantapkan hati dulu, yakinkan suami. Kalau memang sudah niat untuk ke Hongkong lagi ya pokoknya sampean hubungi saya, terus sampean siapkan foto sama video kayak gitu ya, persiapan untuk cari majikan. Dan pokoknya sampean harus bisa menikmati proses di Indonesia, soalnya harus ke Disnaker, bla bla bla, UJK, terus medikal. Pokoknya sampean ikuti aja lah prosedurnya kayak gitu, karena memang dari Indonesia ya harus seperti itu kayak gitu ya. Ya, makasih ya Miss. Sami-sami, suwun sangat, mudah-mudahan suaminya makin sayang. Jadi sampean nggak usah balik kayak gitu ya, biar sampean betah di rumah kayak gitu ya. Oke, suwun sangat yuk. Bye bye. Assalamualaikum. Bye bye. Waalaikumsalam. Oke. Bojone gak ngijini lunga. Terus ale Mbak ayu. Oh. Mbak melenuk-melenuk, putih mulus, jek enom ran. Oh. Begitu makanya enggak dadi wong ayu. Alhamdulillah aku rayu. Ayu jadi Mario. Mario menteh. Mario gak Mario sapa? Liyane mbok jereku ngono apa piye? Kalah ya aku. Aduh. Wis ra kanggo kowe dadi anakku lanang. Nyetori kok malah kanggo piye. Aduh. Laris. Sampai ning tuku borong. Aduh ya Allah ngelu ndas. Aku lo guys pengen diomong ayu terus ditolak mentah-mentah. Aku bersyukur ae guys oleh dadi wong ayu. Ran pilihan Ran, kowe nek sak mau ndek bojo, terus dilarang untuk balik lagi kerja ke Hongkong piye? Ya aku seneng berarti bojoku nyukupi. Lah lek gak nyukupi? Lek gak nyukupi ya ngapa ngarang-larang aku? Ngono. Iya. Bukane bojo kudu wong wedok kudu manut bojo. Wong wedok kudu manut bojo ya. Bukan wong wedok kudu manut bojo. Terus piye? Jenenge wanita. Wanita. Wani ditoto. Balenono Ran, wanita. Wanita. Wani ditoto. Dadi nek wis dadi wanita iku kudu wani ditoto. Wani ditoto. Berarti wani dek elek ditoto ora gelem. Iya ta? Ya salah. Lah piye? Mbak Mel. Awakmu iku nek dadi wanita. Hah? Berarti awakmu iku wis wani ditoto. Wis gelem ditoto lah. Oh, maksudnya gelem ditoto ya ditoto. aja dadi wanita. Lah, kae tapi Dadi bencong. lah tapi ngene lho. Gak kowe wong Jawa enggak? Aku ngomong. Dongone, Bro. Sik aku takon kowe wong Jawa kan? Aku Jawa. Ya wis, wanita ngerti kan wong Jawa? Wanita perempuan. Ya wis. Ya wis, kan. Terus ngene, piye? dongone, iki jare Gus Muafik. Oke, Gus Muafik apa? Muafik. Gus Muafik. Muafik. Kudu munafik aku ngomongnya. Iya, muafik sing kopiane dawa mendhuwur. Wong lemu rambut Kayaknya gondrong. salah deh, kayaknya kayak Gondrong. Uduh. Lemu. kayak Anwar Jaid deh ngomong. Alah sapa ae sing mbok rungokno wis sak karepmu. Iya. Jare lawang wedok iku lha arti tata piye? Wong alis wis bener ganti. Lambe wis bener-bener ganti tato. Angel jenenge wanita iki lho. Rambut lurus dikriting. Heeh. Rambut keriting lurus no, bayangno. Heeh. Ya Terus lah. Terus sing mbok takokno nang aku apa sing dibahas piye? Lah mangkane kuwi wanita. Wani lek ditoto. Artine wanita ki angel ditoto. Kaya awakmu. Iya.
Awakmu wis angel tatan-tatanane. Wah. Tak olehno bapakku ya ora gelem. Kan angel tatan-tatanane. Ya wis gak apa-apa wis berarti. Lah iya kuwi. Lah ini wanita kan ngono kan jarene Gus apa jarene Pak Anwar Jaid. Lho lah iya. Iya ta? Berarti kan zaman saiki wis angel. Tuku apik-apik kok Gusti Allah ngene iki diabang-abangi, ijo-ijo putih-putih. Lho lah iya berarti kan Angel lah tatanane. wedok-wedok saiki kan angel ditatani. Lah iya makane kuwi jarene wanita, wani ya ditata. Lawan. Lawan, Wis gak kena ditata. Wis gak kena ditata. Gusti Allah wae dilawan kok apa meneh. Bojone. Iya kan jare Pak Nur. Lah Gusti Allah ya lawan. Wis gawe apik-apik ngono sik direnovasi. Lah apa nek kok bojone sing mek gor iso. Ora lah iya, ora pengen awakmu aja lunga-lunga nang Nah terus ndi. akhirnya ngene, nek wis Cukupi. anyene wani ngono terus kudune piye? Kudune iya apa kudune piye menurutmu? Iyane ya piye? Lah ya aku takon, pendapatmu nek koyo ngono terus kudu piye? Wong lanang iki kudu piye? Wis. Wong lanang iku kan wong wedok iku enggak oleh dikerasi. Harus dengan lemah lembut. Lho enggak sing ditata mang lho persoalane. Ditata ya kuwi mau engko rungokne dhisik to. Oke. Peraturan iki kok ngisor sik, dialusi sik, Terus? dicukupi sik, ngono. Terus? Ngono kuwi gak oleh dikerasi. Wong wedok ki ngono. Wis. Lah nek iku wis dhuwit ra duwe bendina mbok bentak-bentak jembengi njaluk keloni, nah. Lho ya wong wedoke gah ditata. Wis, berarti wong lanang ngongkon alus. Iya halus. Terus Ya kan wong ngekek tuwa ku ya duit. nglambeni. Sing akeh. Wong lanang iku nglambeni, macaki maksudnya pacakane ditukokno. Wis, nek- duwite di Nek wis digawe mentane wis langsung piye? Keloni. Lho mentang-mentane pira sik, nek mentane mek 100 kabehan ya ora cukup. Ah, lah nek ora cukup lah nek ora cukup ya misale nih kayak Mario wingi ora cukup kok lapo kok mbok rabi. Lah gak ero Berarti sing salah duduk sing lanang. Sing salah awakmu karena agak ero kan? Gak ero. Mergo kita Jadi- kan pikirane wis dicukupi. Oh ya wis Dadi nek bayarane arek kan. dadi nek cukup. dirabi dilalah ternyata ora dicukupi. Berarti sing salah sing wedok sing Sing milih. lanang. Lu sing milih kok. Kalau aku gak milih kok. Gak milih. Lah kamu kok gelem? Ngerti wis dicenukne kuwi wae. Lah piye meneh? Lah salah kowe gelem. Lah ya kerek gelem ora piye ku jarene nglawan wong tua dosa, durhaka. Wah, ngono. Ya wis jalani ae to. Ya terus akhirnya remo awakmu. Lah ya kuwi. Nang jopo, Mbak. Nang jopo, Mbak. Heeh. Gak duwe sekop soalnya. Lah pikirne wong wedok iku enggak perlu bojo iku. Lho, hancurno kabeh, hancurno. Aja ngamuk ta. Lho, aku ora- Kowe sing nyampluk Lah, iki nyampluk kok. mbok dalan- Lho, sikil nang kene kok kowe umek ae lho. Lho. Heran aku. Lah yo angel, kowe angel tatan-tatanane ran. Aduh, piye oleh nata awakmu? Aduh. Iya sik Mbak, nggae iki gak teko soalnya Mbak. Kan aku ki kudune lemah lembut. Alah, kowe kok dilembuti ajur. Sido mbok etet-etet sampe bosok. Ora. Apa? Hah? Aku wong wedok ki kabeh ki ngono, ora mek aku tok lemah lembut, sabar, wong lanang sabar. Wong lanang duitan, pengen apa manut ngono kuwi. Lah bengi ya lancar lah, ngawane gak lancar, bengi kan lancar ta. Ayo ta? Wong Aku lanang lah. iku asline gampang. Ya aku Gampang. dadi bojoku ku gampang asline. Gampang. Dadi bojoku gampang. Terus urusane karo aku apa? Aku ki gak ngomong awakmu. Lho ya urusanku apa nek gampang? Rungokno, Oh, coba rungokno. ngerti. Kowe golekno. Wis tak golekno bapakku, domongi kok wis bapakku wis kebiyen aku ngomong bapakku. Angel. Piye, njalukmu piro ayo tanda tangan. Apa tanda tangan apa iki, Mas? Kesepakatan. Kowe sepakatan apa kontrak ta? Heeh. Pirang tahun? Yo sak Matine. mantine bapakku. Bermatine bapakmu kontrak ente. Iya no. Kowe tak balekno neh. Nang ndi? Nang ndi? Nang omahmu lho Mas, anakku sewan. Lah piye? Gendeng. Angel guys, angel iki di sini wong edan guys. Ngono lho Ran. Dadi asik ah. Asik. Heeh. Anu asine dadi panas.
Aduh. panas. Hah? Pabimu iki Kak. Masa? Wong musim panas nggih klambi sing ra nyerep keringet. Terus Lah nek nang ngone Tommy penak. nang ngene Tommy apa adem? Oh. Lah kan nang Tommy jen saiki kan gorong nang Wong Tommy. nganggo anakmu iki anu kok gendeng ah. Wong 24 iki kapan ademe. Bapak melo. Iya, ngelu Mbak das. Iya. Kancong. Piye bapakmu piye? Josa jaminan garansi. Garansi apa? Hah? Kok manuke ra menyat. Enggak garansi. Uga garansi Cik. Garansi. Cik masuk kan. Emange awakmu ro. Ro. Wala aku tak jajal tibake gak iso. Ro. Cik iso kok. Garantine. Gede. Apa nek kuwi Jan? Gomo. Koplak. Lho ku Yandi mang sing di upload kene. Wis apa? Nggonku sok upload. Yakin aku mesti nek Wis kok. bleler kok dikandani. Kongkon. Wes nang to the point piye iki berarti Apane ta? bojone gak entuk. Ya nek karo bojone gak entuk ya guru garek takon Burung bojone. Fuyan. Gak enek sing terbaru ah. Nurung dipublish. Oh nyoblos yo publish lo. Lah, iya. Publik. Ting tong. Nah, piye ran iki kudune? Apane? Duh. Takoki bojoku mang akhire piye? Oh, lah yang bojone gak oleh terus ya berarti kan bojone sanggup membahagiakan. Golek nafkah ya wis loh. Rene awakmu piye? Aku wis jelas kan. Bojoku gak sanggup aku ora tau kek duit, Oh. ya kan? Tapi dhek disanggup di aku ate nang Malaysia awakmu tak tinggali anak ora peni anak ya aku tak Malaysia. Ate nglondar 12 ora urusan ngono. Ngomongnya ngono? Iya. Oh, tak Mari aku ndek gulat. duit tak kon ngingu wedhus-wedhus didol entekno duite. Tak gulat. Tak gulat nek aku ngono. Langsung. Piye lek munggah niki Bang Mas? Loh, Mbak. Sampeyan nah ngongkon aku mang aku iso saiki sampean dhewe malah bingung piye terusan. Loh. Piye sih Mbak Milai? Mau sing mbahne. Oke, wis Brian. Episode iki pateni. Mari ki episode zero cost. Zero cost. Oke, ya wis teman-teman semuanya, hati-hati milih bojo ya. Tap. Ojo kebujuk. Aja kebuci. Harus check and recheck. Cek and recheck ya. Aja kayak aku percaya. Oh, ya, Oke lah, betul, gak betul. taunya. Oh, deh. Oke, wes, bye-bye. Bye bye, sehat selalu. Yo.